laruta saking kutha sang kala-kala yen namata saha sang Sri Harsna inggih oh ora santet pambengi kampurkanipun Kakang bocah mulang sarak kaya Antarja kuwi ora diajar tuman bae apa ngegong-gong demi anake Werkudara kira-kira Baladura wani ngajar karo Antarja apa piye mangkir piye sampun ngantos panjenengan duka kados mekaten sapa iki muring-muring iki berbagi wong ler-leran nyakit cobi remeh to ming diwane niru gareng lho gareng niku nek kowe wis mantuk niku harus sapa-sapa ora wedi setan las melirik matane mboten melirik panci kira ora Bu yo terus kula ugi ngaten ingin dipun betaken Kyai Semar mboten namung Kyai Lugoro terus nanging senjata cakra ya tok paringke inggih kula paringaken dhateng pun Gatotkaca lha kok iki lho senjata cakra iki dudu pusaka bae-bae kuwi pamunahe Satru Sekti cakra kuwi ngedap-edapi kekuatan kok diboyong karo Gatotkaca piye mangkir piye to sanes ngantene mawon pusaka Lugoro diparingaken menawa mboten ya tak paringke Kang Prabu tegesipun ngemuti lelabanipun Kyai Semar yen ora tak wanake yen aku nesu apa sing iso nesu ming Ratu Mandura apa piye sing iso nesu ming Ratu Mandura mulai ngaten panjenengan mboten ngemuti lelabanipun Kakang Semar Badranaya ming disiwuni ngampil pusaka kok ora entuk iki panjenengan niku ngelingi ora nalika dimomong dening Kakang Semar iki iso meneng ora iki ganggu wong lar-laran ora sampluk iki kula mawon wedi karo garing nomalis panjenengan nek pun ngonten niku wis ora wedi karo sapa-sapa monggo usaka kula suwun dikone ndi teng Karang Kadempel lah pusaka wis karo Kakang panjenengan kula dherekaken sowan dhateng Karang Kadempel oh ngono iya yo yang diusah asik gareng karo apa ajang teng riku niku malah pusing sabar lho Pak nek wonge mutung iki kurang pustaka jamus jimat kelima sada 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 lha iki lagi Gusti paringono sabar paringono kiyat paringono sabar Kakang Semar sak banjure piye nggih mengkari ngenteni tumedhaking wayu katentreman
ingkang sasmitaning dewa namung ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wajib nampi. Pun dikondurke. Ya Kakang Semar ngaturake panuwun nggih. Pusaka tak suwun bali nggih. Ngaturke panuwun Kakang nggih. Petruk itu. Iya. Nyo. Nggon aku padake ora. Aduh. Salah wong Kancing Gelung ki bolongane cilik kok teng susu-susu. Mugi-mugi Pandhawa tetepa dados satriya piniling para Jawata utusaning adil ingkang badhe ambabar katentreman Ndara.